tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula maringa usada rembulan ing wayah wengi
Bayan nggih. Suwun Mas Muda. Kingko ge sangu turu gen iso angkler. Siap. Nggih. Matur sembahipun Pak Mul, Pak Bayan Benda. Dari ngerkengaken swasana. Oke, di kesempatan malam hari ini nuansa tembang-tembang campur sari ataupun tembang-tembang dandut terkhusus spesial buat warga dan juga terkhusus spesial buat teman-teman Karang Taruna yang baru saja bekerja ya. Nah, ini tadi satu demi satu dari tamu mulai dari Pak Nardi, Pak Pardi dan semuanya. Nah, mereka tamu dari Nglebak juga masih hadir, masih lenggah. Nah, kalau mau Pak Bayan ugi tak non. Oke. Oh siap. Oh nggih matur sembah nuwun. Perwakilan security Pak Sutar Juragane Lele. Monggo nyuwun ngapunten. Oh ya, oke. Monggo Pak Sutar perwakilan dari teman-teman security dipersilakan monggo ke Parang badhe nderek dono swanten. Bayane rong keceluk siji lho. Sapa? Bayan Sidomulyo. Oh nggih, ugi tasih wonten Bayan Sidomulyo. Pak Joko mangke kepareng nderek ngegengan swasana nggih. Monggo mangke nyuwun pangapunten saged koordinasi nggih sinten-sinten ingkang pareng badhe nderek dono swanten monggo. Monggo menika laju. Dos pundi Pak Sutar? Oh napa Pak Bayan Rien? Nggih. Monggo Pak Bayan oh nggih matur sembah nuwun. Monggo laju. Pak Bayan sapa? Pak Bayan Joko. Pak Bayan Joko. Pak Sutar sik lagi pun rawuh nggih anu. Dek mula wae lembah ya toh. Monggo Pak D.